Monggo ingkang asma sambur. Hei. Monggo Pak, ingkang sampun ingkang sampur kula aturi enggal jumeneng. Monggo Mbah Carik Sri Huning. Monggo ingkang asta sambur kanca-kanca Limas. Monggo bapak-bapak ingkang asta sambur. Sesarengan kalian kanca-kanca Limas. Hei. Sri Huning Mustika Tombang. Monggo kata-kata kayak sampun asta sambur. Paparani saking Geger Sendang. Monggo. Hei. Marang Raden Prasojo Mas mari monggo Mas Pri monggo datang kraito yo panjul kangge nepo kadange pribadi monggo ingkang ngersakaken tetembangan saged langsung kemawon dumateng Mas Mukijan Mas Nanang napa Adipati Tunggal Sri Huning putrane mongso pati nalikane ngone kapupuk madya laga Bapak Entin Bapak Kenci sing duwe kayu jati sana Bapak Sapuan tanggalipun selawe malam nalikur bulanipun Juli monggo bulanipun campur sari sing nyuwun Bapak Sapuan selawe malam nalikur Juli kalih 2016 budal wonten gesikan Bagel Tulungagung sakit rindu Pak Mono monggo
Aila. marga dasar anteng tur jatika duwe rupa kebabang alembono Tri Tanjung bocah ayu saka gunung ati sita paksa ananda nguyong Tri Tanjung garwa pati sita paksa gawe keker ing kraton Sukodana silah hati krama ketaman asmara apus krama tindake angkara murka sita paksa ngupati tumbaling praja ora ngerti yen arep diapusi sita paksa tupaya yasinipi ora sranta Tri Tanjung dipateni ana ketigang dane kawangi mertandani Sri Tanjung pancen suci ana ketigang dane kawangi iki sejarah ing kutha Banyuwangi narima jroning batinku madyan abot ninggalake sliramu katimbang kok gawe lara aluwung gah dengo priya liya geger senjat gelang alitmu wing driji sekabeh sliramu wis lali marga wis ana tandinge karo aku pas semone ngece halo Bapak Nanang iki pedagang daging saking Delotan kersane yang widi sekarang pisang saumpama wis ra patut yen to aku tresno tak rewangi lembah manan betah ngambang karepku ben tabah senadyan pahit tak nampa tak rewangi kebrapan marimo kayalane wong kang sugih Mas Nanang sejanan Ora liyan yen dheweke arep tiba beda kuwi